Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jumpa lagi di channel Ars Manisya Cheese Halo pemirsa selamat siang Ki Aku lagi mulai Kombluro pemirsa Soale maring layat Innalillahi wa inna ilahi roji'un Menganu pemirsa Pak Dini putrine Mbak Erna meninggal dunia. Apa iku jeneng? Pak Di, gaweke Pak Di Soale dadakan pemersa mbengi Mbak Erna ditelepon karo dulure sing ndek Bluro iku ngenu pemersa jare niki. Mbai e. iku apa Pak Dini iku meninggal. Jadi esuk mau ini, aku arno budal dhewean soalnya Linda gak ikut soalnya ada acara terus Mbak Erna sama Kakak Icam aku sendirian soalnya bapak kan kerja terus apa iku jenenge istriku gak tak ajak soalnya punya anak kecil dadi aku mau esuk iki budal esuk pemersatu utawa mari ngono sampai di sana sekitar jam 9-an terus mari ngono jare aku kan yuk tah kok karo sampai kujeni kancaku cendek kono aku tekok yo cek dulur lah ponakane Mas ponakane Masir iku Masirku kan bojone Mbak Erna lah iku ponakane iku aku, pona aku, aku tekok Dul iku lara kok iya aku ning ngono jarine gak lara pemirsa iku sore iku jarine iki ki bar benekne gendeng ngono ki pemirsa terus mari ngono ki kape bediang dek kandang sapi terus moro-moro iku udah kok gleta ngono nih kandang sapi iku, jadi iku sekitar arep magriban semoga keluarga yang ditinggal selalu diberi ketabahan ikhlas dan semoga Mbak Almarhum semoga diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Semoga di padang ke nih jembar kuburi. Amin. Dan diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah, ya Allah kek teko pemirsa iki apa tutupan semarin karo mau ibu iki ndek rumahe sampai ku jenenge Linda. Jadi kan soalnya mau Lidya ga melok, jadi merona perusahaan mungkin, soalnya kan nak conak ni gini Mbak ga mungkin, soalnya Mbak Erna ikut, tapi Mbak Erna mulai cek minggu sore, jadi aku mau ke aku mulai diwi perusahaan, kok mblura, terus apa ikut jini, mau yuk kape, nganu, apa, mampir, neng gini, anu kok, mosok, apa ikut jini, bareng nyelawat kok, mampir-mampir, jadi gak boleh untuk kita terus aku langsung mulai terkomah kok malah di enek ufang senama jadi kim, mungkin nusling wa elinda si marin karo mamane yes pemesah kita langsung naik ke rumah Linda nusul marin kangen <laughs> ya semoga smoke poko hijo diberketaken sakno pemusaha Mau is podo nangis kabeh. Mariyo priyo pemirsa kan juga loro, dadian juga iku. Gak loro dadian juga mosok. Jane sore ku wis empet omong-omongan. Terus aku tak marani marin pemirsa. Peningin nih coba kono nol peningin nih gak mungkin agak nengok kono Nggak ini bu Erna masa percuma ya bu Erna bu Erna

Hmm. Tenan ada di sini. Lah wong mosok tekok nggu opo iki? Ya nggowo gayang-gayang. Lah iyo. Eh, boleh. Rafa bae kok. Lah wong berkonyawat kok dictekoki nggu opo? Nggu opo? Sapa iki dimusun

Nama. Terlalu aku mau pelakai berkomat ini. Tuh. Dia ini segini lo paling. Aku cek nasibur paling lebih senang omah di ini. Iya lah. Tan lah tan. tega rambutnya gak kramas. Kramas wah. Terus keri. Terus sih? turun sih di ini. mulai ha? Mulai sore. Nih bayar siapa lah mulai? lem balik engko sore, mbuh balik arane. Gati anu, sampean mlaku dhewe. Mm Heeh. -hmm. Dewe-dewean. Pak Dinis ninggal, Mbah. Gak Iku lho nganu. Nah, Apa iku bar mbenekke gendeng kan? kendige ana hmm. nganu benekke to ngarep omahe. Heeh, dibenekke sore jam 5 terus maring ngono kape bediyang. Heeh, sing mbah obat nyamuk ae. Budal tuku obat nyamuk lha kok Mbah nange eee. iku eh Mbah Doke iku mulih, Mbah nange malah wis mlethak kandang eee. sapi. Adak pun di slentak sapi ya, Mbak. Tapi jerene dudune ndek mencatuhi. Alus nek sapi ya. Lho bah ya berarti kon tuku nyamuk gelem karek Mbah Anoris sapi apa gak Ya neng yani bediange jare. Ana ujene um, wong ya piye yup, wong gak ngerti wong dalam keadaan ning jero kandang. Aku mau pas ngerti pastine anu. tapi rodok lemu. Oh um, um, ninggal Yo piye sakno anak-anakne tapi podo mulai kabeh mau nangis kabeh sakno marai yo ngaget. Wong waras yo. Blekwi yo anake ku yo. Sing sapa? Blek blek ku yo. Blek is. Sing tak tak boi kae eh sing pas malah bar awake dhewe nang Oh, Lewaji yo. Heeh,

Terus. Ku ingat Terus. Nampiling sir, wingi ngono. Sereng ngene. Masjid. Nah, oh, masalah da pikir ngi dalan sithik-sithik iki. Iku dapur. Eh, iso kabeh.

Kau pendek lagi. Nggak, tapi kaki. Wah gede mbak kaki. Ini mau kan mbaknya Risa. Naku ngedoli. Kan kakaknya troli. Agaknya si Geri nggak. Nggak mau tolong. Nanti Mahrini kudek iso ngaku. Kan tak kancing toh. Ini di gubenjong ngomong. Mahrini di gubenjong. Gunjong sama naik? Nggak. Namun itu ura Mahrini toh. Itu ura Mahrini toh. Lihat. Itu Sebuk gotong malasak trorine. Nek Sri iki lho iki ki Eh Allah, jo langsung digendong marine. Oh, Ya cara kula ya ora somlak. Lha laku itu terajeng. Tapi njak terus. Yaon de bandulan apa ya? Pring Tak gotong sak kok ya ora roh cilik. apa Terus pemirsa yuk kita akhiri video hari ini Ya aku mau sampai Tekan omah Bilalah Mahrin sama mamane di rumah Linda Semoga yai minta doanya Siap opiku sing ditinggal no Semoga diberi ketabahan, di Ikhlas semoga Dan semoga aku khotimah. Amin Dan semoga Emang seperti kok Gak sopi-sopi ya mbak Kesel, ne, konten ini. <laughs> terima kasih buat sahabat manusia yang dimana berada di Negeri dan seluruh Ram Yuk dibantu 25.000 subscriber mohon maaf jika ada salah kata dan perilaku dari kami mohon maaf yang sebesar besarnya dari kami keluarga manusia mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh